Betul kowe betul kandamu cahayu pak tunggu-tunggu ora liya mong sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu bocah ayu aja guya-guyu. Rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih huruf yen urung tak trimo gantung malaria apa malah rindu sedina kaya sewindu ning awak marake kurung numpak dok karma kuning ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Waduh bapak aduh piyung anakmu kaya wong gemblung apa dikoparin pitulung iwak cucut lepu neng karung kebacut alias gantung ngentek sawah ngentek kampung wasik. Becek lara untuk daripada sirahe ngeluh sakit cinta sakit rindu yen pengira bisa turu yen awan ratoyan mangan amarga tansah kelingan. Betul kowe betul kandamu cahayu tak tunggu-tunggu ora liya mong sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cahayu aja guya-guyu wasik. Lali anak lali bocah Lali wayah lali petung tung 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 rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih huruf yen urung tak trimo gantung malaria apa malah rindu sedina kaya sewindu ning awak marake kurung numpak do karma kuning ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. waduh bapak aduh piyung anakmu kaya wong gemung kapan dikoparing pitulung iwak cucuk lepu neng karung kebacut alias kadung ngentek sawah